Nyandang jeneng Kiai derajat linuwih, tindak tanduk kudu tansah becik lan resik, tutur tembung dadi piwulang kang linuwih, dudu pangolok sing ngrusak ati lan pikiran, ngagem sorban, sarung lan sajadah, nanging cangkem ngucap koyok tan pantes, ngolok-ngolok liyan, ngremehake wong awam. Apa kuwi tandha kawicaksanaan sejati? Kiai iku panutan, lampahing pituduh yen mung krendhem watak angkara lan gumunggung. Lah piye dadine umat kang ngupadi ilmu yen gurune dhewe ngrasani lan mbedak-mbedak? Wong tuwa ngajari yen ora bisa nuladha, aja nganti ngrusak rasa ajrih lan ajrih dhateng Gusti. Nyandang kiai kudu eling lan waspada, amarga tanggung jawabmu abot ora mung ana donya. Tulung kiai sing tansah ngudi kabecikan, ngopeni liyan, ngajari tresna lan welas. Aja ngolok dadi tameng kesombongan, amarga Gusti ngerti saben isine jero ati.